Panyuwune Mbah Saya. Caping Gunung Jenggleng. Iki nek ora sinden pathak warak ra ngatasi iki. Nggih, ayo Mbak Is jumeneng. Dulu jak. Monggo Mbak Is. Weo. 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 Oh iya, karo kok iya. Bareng tak jejeri kok malah nangis iki aku kan yo curiga karo jenengan kok. Wis saiki kok malah gendut ngono piye kowe? Ah subur kok ya. Ayam. Niki wonten pamundutan saking Mbah Saya Dalang Kasiman. Oh nggih Mbah Saya. Caping gunung tapi dijengglengke. Aku yo sak gaduk-gadukku yo Is. Lah kok sak gaduk-gaduk iki piye? Jenggleng kowe wong cara dongkrak oliku wis entek yo, Nduk. Jare sapa ora nek wong tuwa yo piye mau ngendikane? Apane? Oh, oline dongkrake oline wis entek. Kak oline entek jare sapa nek tuwa-tuwa yo oline malah tap-tapan kok yo. Ya ya. Pokoke yo sak gaduk-gaduke. Ya, ya. Untunge Nduk aku ki mang wis bar ngombe jamu. Jamune napa Pak De Gareng? Jamu plikita ku lho. Apa? Saya ora cetha. Jamune apa? Jamu plikita apa kok lho? Ora cetha balene neh. Apa jamune? Sing cetha ngono lho sing banter kene. Apa jamune apa? Kuwi lho jamu cilik sing diuntal. Heeh. Jare putuku jenenge jamu plikita. Keliru. Apa kuwi? Pil kita. Pil kita. Oh ya wis. Apa jenenge? Pil Pilih kita. kita. Ayo pilih kita. Ya, tapi malah merok lho. Kok bocah latah. Kita. Nggih. Tak jenggreng kowe nek krasa penak ya aja omong. Nek gak penak engko terus omongan melek. Berarti aku menang wae ngono. Biasane nek ora cocok ngene. Apa Mas, ndek mang kaya ya ngene iki pas teteh ngono ta. Ya, ya. Sak nene. Tak jejeri jengleng-jengleng. Nah, tak jenggleng aku wis. Ya. Ngarep apa nguri, Mbah? Pak De. Apane? Jenglenge. Jengleng. Aku ngarep guri siap. Oke. Atas bawah siap. Ya. Bisa no. Ngatasi warai. Lanang kok. Saben bengi Mas Prabu sih. Mas Prabu. Lho. Ibuke sampean wis muni ngene. Mbah Gareng nek ngomong putune tenanan. Engko tak sangonane cah ngono Bu. Oh, alah. Layak. Kok ngendi-ngendi kok. Lho. Ngendi-ngendi kok ngerampok ya, Dik. Nggih. Lah iya. Jan. Dalang kita kan dik dalang ya mentolo dirampoki. Oke. Oh. Aku iki bareng suara petok jenengan kok jengleng kok kedul ngene to, Mbah? Apane? Kedul. Lah kowe nek tak jenggreng kenek tenan wayang cingko ya bar. Lah kok iso bar lho. Tapi wong dagelan tuwek nek njlodhok iki wis ora level no. Sing penak sing pas lho. Mbah.
Nganon to cah kuwi. Kowe aja kaget engko amplopem tulisane sambatan. Mbah Gareng tak contoni. Contoni Dek Prabu. Contoni. Nggih. Nah, ngono kuwi lho. Ngoten. Kok mboten muni iki piye to? Lho kok angel men. Lah aku umpama geger ya kalah ngono wong 20 aku dhewean kok. Jenenge ngono ora iso to, Mbah. Senggane timbang turu sore alung nonton wayang dalange Mas Prabu Iya. sindene ayu-ayu Iya. sindene kaya widodari ngejawantah dagelane kaya dewa kutaan jelantah. Ya. Rumangsane. Ayo piye wis suwek tenan kok ya. Disyukuri. Saya uyap iki ngene lah. Saya uyap. Tuwak nek ra mbok undha. Lah kok apa piye kok? Kembang. Yen wajah among karo cander kuning cander kuning cander kuning Lah, sampe ngendi? Lho. Kok malah ngetap lho. Ini nyontoni karo Dek Prabu iki sing apik rak ngono. Utah tenan, Nduk, utah. Kok iso? Ngono kuwi lagi kutah wae. Dindang tajangnya ya. Wis sakarepem mbok taboya disangoni Rujita, ora mbok taboya tetep disangoni Rujita. Lah wis sangkas, sangkas. Jalaran Sakarepem. piye to? Aja mbok nggo dolanan nemen-nemen gong iki urung bot. Gak iso. Asam gong lunasno dhewe utangan iki. BRI kono lho. Kembang. Ya Allah Gusti. Bu jenengan gending jengleng to, Mbak? Iya, aku nembang. Iya, jajal. Iya. Iya. Aku tak melu nembang ya, Nduk. Iya, jajal monggo. Kene Mbah nggih. Heeh. Oh, priayi mriki kan kathah seniman. Heeh. Gitu dadi hati-hati lek nembang, ya Oke. to. Kem. Kene Mbah dadi guru lagu ya to sing cetha. Heeh, sukun luwur-luwurne kudu pas. Kudu pas. Dadi lek nembang iku ya kudu pas. Pas. Bapak Kades menika to ngematke jenengan Bapak Yanto, Bapak Camat. Sedaya iki ngematke jenengan piye to? Jenis suarane Pak Degareng isih Iya. kaya ngono kae ora. Pas. Dadi ya kaya kok Pak Rujito. Entukku nembang sok apan kowe kok nyecet ae. Aku ki anu apa saya karo Ngene lho. jenengan dadi Ngene lho nek aku nembang, kowe iki anake wong Jawa agemanmu kejawen. Nek enek wong tuwek nembang kowe sing sopan. oh sopan nggih, Mbak. Oh alah. Oh, nggih mriki. Mriki jenengan sing mriki aku tak Ya. kene. Dadi Rono lho. dadi kudu sopan. Sing sopan. Nggih. Teko ndi Pacitan? Aku teh ngetes kowe kok jeling kurang. Kembang wae ya nduk ya. Sing sopan lah ngene iki lho. Anake wong Jawa nek enek wong tuwek ning dalan nek liwat yo nuwun sewu. Kembang ya nduk ya Allah Gusti. Golek badokan samplokan kok angel ngene ya.
Nuwun sewu, Pak Dik. Maksudku ora ngono kuwi. Lha lah jare kudu sampean piye to? Kowe nek pengen ngajeni wong tuwek, nek aku pas nembang aku teko kene langsung dingklokno sirah. Oh, kudu dingklokke sirah. Oh iya iya iya. Kembang. Kudu dingklokke sirah. Bae weton gun. Kowe kok roh pengapesanku ning kene kowe. Ya ampun. Piye to? Arek kudu dingklokke Ngene. sirah. Ngene, kowe rada rono. Kowe iki karo wong tuwek kudu wedi. Wedi. Ya. Jare kon sopan, jarene kon dingklokke sirah saiki kudu wedi. Ya. Kembang wae. Ora kok wedi. Wis aku ngono. Lah piye to? Aku wedi kok malah mbok wedeni. Lah jare kudu wedi, kudu dingklokke sirah, kudu sopan iki kabeh tak ayahi. Kowe nembang dhewe aku ora nembang ra patheken. Ora kene sayang nembang. Tuwek iki aja kurikan ya to kok nek kaya saji. Tuh. Aku bareng mbok ngono-ngono jarekku sesek lho. Lah ngopo kok sesek? Ya mbah pokoke. Ayo kono nembang. Aku iki tau numpak bis. Nggih. Terus Enek wong wedok nggawa anak cilik. piye? Aku diomengi. Pak, sampean enek anake nangis to. Enek bocah nangis kok rokok ae. Rokok tak buak, bocahe meneng. Terus Dang sedhir kok bareng teko rada mlaku sithik. Bocahe nangis ngengkek. Menawa wonge bar ngombe antimu. heeh. Terus anggite ngunjukne anake. Dadak roke sing diunjukno ngene. Lah iku sing dadi pertanyaanku, Ibu. Aku yo ngene, Mbak, sampean roke kemunjukan anakku yo nangis, aku yo ngono kuwi. Munjukan anake jenengan nangis. Ya. Oh, anake sing gandul-gandul kuwi. Anake jenengan sing gandul-gandul. Aja kacau kowe. Ayo. Ayo. Kembang wae weton. Ya, Bro. Kowe enak ya, Mas. Ora kenek kok enak. Ya. Ora kuat suwe. Kecitan ya, Iku lho, Ya, kecitan. pacitan. Oh ya. Pacitan. Dek Prabu nggih mpun ngertosi kecitan? Napa niku? Ora ngerti ro itu UP berarti. Kowe ora roh nek bengi lakone enek tuyule. Ayo. Pacitan tung. Kok melok-melok ngedos kowe. Panas parian ya, Dek. Iya. Udan adem-adem is Dikemuli Pakde. timbang mendem Alu wong ngaji Pakde. apik lapat siji Cacahe 5. salat kuwi Cagake agama. apik sinden iki parian sing ngene iki lho. Oh, ngono. Sinden nek sing wis umur iku kudu sing apik. Iya. Tuku piring
ning kutha Brebes. Mlebune garing. Metune garing. Tuku piring ning kutha Brebes. Metune garing. Mlebune garing. Kok kebune ya garing. Gak garing to? Ya iya. Apa kuwi, Pak De? Oh, sinden kok sungkan. Apa kuwi? Apa wong adus lho. Ora andukan. Oh, ora. Panas udan aling-aling tungdet. Panas udan. Udan panas. Panas-panas Pak De Gareng. Ya Pakno. Diudani. Moh, Lah kok moh? aku jauh diudani kathokku kerin gubuk kok. Ah kulino ki mesti. Maksudnya aku bar njaut ngono lho. Alah, Duk. Duk kuwi. Kulino. Aling-aling ya. Kayak saiki anu, napa asmane? Mbah Yono SA. Piye? Mbah Yono SA. Sebabe Kulino. SA-ne apa? Kulino ning Sumberan. Iya ya wis. Iya ta? Aling. Capek. Lah, enake mbongkak. Ini cara tenan kok. Wih. Lah wis ora iso kok. Ih. Paling yo plungpuk. Apane? Gak. Aku dikandani Rujito. Ben hebat di anu Mbah. Nganggo timun karo kratideng dereng. Angge apa? Wis meneng ae kok tak omong dhewe. Marai opo kuwi? Kok tak WA dhewe. Mari cah cilik-cilik sing ora genah. Ya alah. Ya Allah tenan dah. Udah, uyep. Per piye iki per kok ngene. Uyep. Cek endoki. Kalau kok ngekrek kae piye kae. Hati-hati lho. Usume orang-orang metu lho, Rek, sampeyan iso. Ayo. Nadyan wadon sarata. Swara suling kumandang suarane. Bal-balan kaose biru ugal-ugalan. Aja ditiru kuwi ra prasaja. Minumane banyu bane. Ngenang karo ngilo. Dik jaman Rangkep bonggo minah. anak
ngene terus ya kowe. Nek pengen remuk pekoh tanganem. Pekah wae tanganmu, Pat. Syukur kowe ya. Sakar bisa Kaplane sepenak Mas Ferry. Kampani dangdut. Ampun. Sakon Pak Jegereng, matur sembah nuwun. Nek pun ngeten iki nggih Mas. Mas Prabu, Nipun. ampun lali bibit kawite. Nggih. Jenengan nek diparingi payu laris, coro-coro niki nggih kudu jenengan. Nggih, siap.